Lotroke Budi Wijaya Acarana Carane Caran Teci Carane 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 Caran Teci Senumpa para sinden Sengire para menteri Lotroke Budi Wijaya awas hei ayo dos oh yo oh yo oh yo oh yo bukan ini jos Lotroke Budi Wijaya acarana carane caran teci carane caran teci sinumpa para sinden sing ireng para musisi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyo semangate nggih dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Lurah ugi Bapak Ibu perangkat Desa Dusun Merjoyo Desa Jati Pasar nggih leres nggih. Mboten supe dalam aturaken kagem Bapak kalian Ibu Dusun Merjoyo Desa Jati Pasar. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken gening-gening manis campur sari. Sumangga Kang Mas diparingi Kusuma Wijaya. Barang-barang Budi Wijaya
puspita ing taman sari manglong manong song wangi kelawan ulane datari kenal bareng sasmita sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarine kembang kusumaning ratri
jroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa amit bui ayu sang rina kusuma wijaya amit bui ayu sang rina kusuma wijaya. J Mas Jana. Oke, Wilujeng Dalu neng sinten niku? J Wilujeng Dalu. Neng Putri. J Nah, nggih alhamdulillah kalau sampun ngaturaken tembangipun. Kusuma Wijaya. Nggih. Nggih penontonnya antusias banget, semangat banget walaupun hujan ritik-ritik. Nggih, Tapi hujane nggak terang-terang. Oh, sabu tetap hadir. Ya, nggak terus terang udane. Heeh. Nggih, disyukuri mawon. J Ngaturaken kudu atur panjenengan Bapak Kepala Desa. Heeh. Ingkang paring sinten to ning? Boten semerap. Ampun semerap nggih. J Kalau saya tahu deh, panjenengan Abah Haji Mulyadi, nggih, Oh jalan nggih, ibu. Wilujeng Dalu Abah Haji Mulyati. Piyantune wonten ngajeng niku ning. J Alhamdulillah. Dumateng Bapak Kepala Dusun nggih ngaturaken sembah nuwun. Nggih, Dene Penowo Budi Wijaya timbalan malih dalu niki. J amin. Monggo langsung kemawon. Mbok pilih panjenenganipun Bapak Kepala Desa utawi Bapak Kepala Dusun. J monggo Bapak Kepala Desa. Nggih. Ugi perangkapipun. Nggih. Gitu deh. Pripun Bapak? Menawi ngersakaken lagu monggo. Mboten minggah, mboten napa-napa, cuman request nggih mboten J napa-napa. boten napa-napa. Oke, kesipun dumateng YouTuber yang sudah hadir, matur sembah nuwun. J Selalu mengikuti tampilan Budi Wijaya. Wijaya. Heeh. J semoga Bapak. Nggih monggo Bapak Kepala Dusun. J niki nyuwun trawulan. Trowulan. Lagu daerah daerah Trowulan dari lagu nggih Trowulan. Monggo yuk. Yang bareng-bareng lagi Budi Wijaya THC Audio. Trawulan lebet tlatah Mojokerto kondange nganti tekan jabaning raja pati
Napa? Nggih Mas Jono. Nggih, pripun ning Nyatika? Jeniki wau trawulan sampun nggih Mas. Sampun. Langsung disusul Mas. Nggih. Wonten selendang biru. Selendang biru sing lagu apa? Oh, sing lagu. Nggih. Dek sing tetep ana janjimu selendang. Mboten. Dudu iku. Nggih, ngaturaken jumanipun panjenenganipun sabu saking Gunung Kelut Rawo. Ning Karempong. Tadi dirimu dikasih bingkisan ya. Nggih Mas, selalu pokoknya. Selalu. Sembah nuwun sabu kelut. Tim kopior niki ten wengking lho Mas. Oh, tim kopior hadir. Nggih. Sembah nuwun. Juga Trans Jatim ning. Nggih. Dari sore sudah hadir. Sabu Balong Pangkang juga hadir Mas. Terima kasih Mbak terus sembah nuwun tanpa terkecuali pokoknya seluruh Grup sabu. Niki terbaru loh seragamnya kuning-kuning sedowo ya Mas. Oh, siap bos. Ganti nggih luar biasa pokoknya gonta-ganti kostum. Pripun Mas? Oke, yuk. Delewong sudah siap? Siap bos. Tarik Mas. Lodrot lodrot. Alah hoi. Yen kowe jalo lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong. Apa ting nganggo katresnanmu? Yen kowe jalo lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong.
Nggih matur sembah nuwun selendang biru sampun. Ning menok Wulandari. Nggih, sampun kula layani nggih Mas nggih. Nggih. Nggih, kula menyapa dulu Mas. Monggo, siap. Nggih, niki Ibu bapake tasik sehat nggih. Tasik semangat nggih. Tasik semangat nggih Ibu Bapak. Nggih, meski Jawa tasik semangat nggih. Hujan masih air. Jenengan miliknya masing-masing. Nggih, Mas. Nggih. Nggih. Iki dari belakang wonten ingkang request. Napa, Mas? Jadi Sekedo Bancang nggih, yang diminta lagunya Pria Idaman. Pria idaman. Juga dari Sabu Kelut mau nyuwune WT. Warung tendok. Ning iki repot. Atur salam panjenenganipun teman dekat no. Nggih, Bapak Salik nggih. Heeh. Nggih. Dalam Mbak. Kali Mbak Winda. Nggih. Wilujeng dalu matur Wilujeng sembah dalu. nuwun Matur sampun mriki malih nggih. Kalau mau Mugi-mugi taun ngajeng nggih mriki malih. insyaallah begitu deh. Nggih. Mugi-mugi nggih mboten Jawa malih, Mas. Insyaallah begitu deh. Nggih, pun supe Mas. Nggih pripun? Mau nggih tasik wonten bojo 2. Bojo loro. Nggih. Tunggu. Nggih, monggo. Nggih, dulu. Oke, yuk minangkani pemuda dari Sekoto Bancang. Nih. Pria idaman. Dengan kembali Budi Wijaya Mas. Ada di karepol lagi. Aku loh Mas. Wah, bulu bapaknya. Angel hei. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku hanya mabuk kepayang. Sikapmu yang beramah dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Segala jamu yang teramatkan akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang pria
idaman sudah. Ya sudah. Oke Mas. Oke. Masih lanjut. Bojo 2. Oh WT dulu. WT dulu. Dalu niki Delewung kali Wiro Pradonggo agak jauh lah. Oke. Terbatas oleh got. Terbatas oleh got. Oke. Dalam ya yo celak-celok ae si arek-arek yo diniki mbek lapo? Iya. Mas pripun waktunya masih ada? Masih belum ada connect dari Abai. Nggih, niki ada kasunyatan Mas. Bengak-bengok mawon. Kasunyatan. Kalau nanti enggak waktunya udah habis di acara budaya ya. Dek bedayan kok lek gak nutut ya. Besok. Sik tambah di BT iki lho.
hujan-hujan. Ye. Yo. Yo nih, Vika. Angon kopi susuri gombok rodia. Asik-asik. Waktunya ikan-ikan dikeluarkan Mama Ika. Yuk ikannya. Madam. Ya. Mas. Ngantuk ya. Kita perkenalan dulu ya, Mas. Monggo. Biar tambah raket, biar tambah paham. Oke, dikenalkan si Deno Tomo ae lo, Mas. Tak urut dari sebelah kanan. Yuk, Ada siapa? Putri. Ayo. Gila nih Putri. Saya si Putri Sinten Bandung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Hoi. Disusul neng yang tidak. Ayo yo. Ganti suwes. Berbahaya. Awas. Oh, Ada siapa lagi, Mas? langsung si gemoy. Sing gemoy. Petok Wulandari. Sebagai Yuk. bendahara. Persiapan bokongnya awas yuk. Ayo Mas Abri. Horek, Mas. Belum. Si gemoy sudah si kecil mungil. Oh, si mungil. Si mungil. Ayo. Yuk. Aduh serius. Gopo ae. Ayo si belajar yuk. Dia belajar. Ntar gak fokus ini. Awas. Ayo. Sana lagi. Kita lanjut, Bos. 3 terakhir. 1, 2, 3, 4, 5. Tem penggerak. Tem goyak. Lagi kayak Agak loh, Mas. Bo. Kasih semangat ya. Kasih tepuk tangan dulu buat saya. 1, 2, 3. Ya. Bersama Baby Hiu.
Purworejono rame sekali kalau warung tendo ini. Oh, pasti. Gini, satu tebang warung tendo niki wau tebang terakhir Nggih. dalam acara campur sari. Campur sari. Mangke pinangge acara Bedayan Sekar Sari namung kejedah taring remong. Begitulah. sekiranya. Besok tugasnya LBWJ teng daerah Putat nggih Mas. Nggih, Jetis. nek mboten salah. Nggih. Jetis, Kecamatan Jetis. Nggih. Nggih ta? Nggih. Kula mboten ningali jadwal. Oke, tanggal 1 wonten benjing nggih. Nggih, pokoknya dipantau deh. Nggih. Di YouTube. Jadwalnya selalu ada di Facebooknya Ludruk Budi Wijaya. Iya, Loh. siap. Bapak Kepala Yes. Desa. Nggih, Bapak Kepala Desa niki. Nggih, mohon izin Abah Didi Purwanto. Nggih. Niki saking Bapak Kepala Desa, satu lagu mawon. Oh. Nggih, Mas. Nggih. Yang diminta niki Bapak Kepala Desanya cuma kamu. Coba kamu. Iya, biasa lek napa MC nak cuma kamu. Nggih, tebang terakhir. Untuk yang minta kasih nyatan kali nopo niku? Kasunyatan kali bojo loro Tribun. mawar di tangan Nggih. melati di pelukan Nggih. kersane nggih. Niku dilayani ten Bedayan Sekar Sari nggih. Yo mangga. Delewong sudah siap. Siap, Bos. Tarik Mas. Lagune kalem iki. Lagu yang melo banget, Pak. Melo Mas, lagune wong bucin iki Mas. Sayangku di dunia ini cuma satu, cintaku di dunia
satu doang cuma kamu. Ngapunten Bapak, kula paringi satu rep mawon nggih. Masalahnya waktu ini sudah malam. Nggih, Mas. Gini, yuk perform terakhir. Monggo langsung mawon Mas. Yuk.
jaluk disayang sing tuwa njur wegah ditinggal sirah mumet rapi turu andom tresno mas uga andom waktu mikir butume mikir belanjane jur saiki bingung atine kalong dina oleh rono telung dina balik ning kene aduh penake mas sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo mbok rondo hei ayo le oh Budi Wijaya lo mas Dosen lho, Dik.